luar biasa. Sayangnya ya, sayang ini bro. Iki batu centong jalan keluar. Iki batu centong jalan keluar ini iki bolo gone ya. Nah, oh, ini bro. Ondang. Jan, apik tenan bolo. Wah, indah banget watu-watune ya toh. Wah. Nah, iki teko kene pertapanan ya. Kita ke pertapanan. Wah, indah banget bolo ya. Jero ini iki. Alhamdulillah lur. Dino iki aku iso ngrasakne jenenge pemandangan sing indah ya ta bolo. Wah, jan tenan iki. Ya aku esuk-esuk to golek pemandangan sing indah, pol gitu. Iso ngeses ya, adem-adem, golek anget-anget ngono ta. Wah, jan enak pol. Endi iki jenenge iki lho bolo tak sepile. Iki namanya Gua Ngerit ya. Nah, sampean kan mesti penasaran sing wis urung roh to, sing urung roh wong kutha sing tau dolan rene, urung tau pernah dolan rene, kuwi mesti penasaran. Gua Ngerit iki kaya ngopo ngono to. Nah, iki lokasine di Kampak perbatasan Watulimo ya to. Dadi nggone ya rada munggah mudhun, kudune wong kutha lek sing rene iki ngati-ngati ngono bolo ya to. Wah, apik pol ya to. Tapi iki wis suwe ra dirawat dadi rada akeh sukete ngono lho bolo. Rada rimbun. Ben foto tak foto. Menyediakan foto-foto fotografer juga bisa. Ngono bolo. Pokoknya wisata sing indah ya to. Pemandangan alami ya to. Ya nek kene iki bolo. Pemandangan alami ya nek kene iki. Action tak foto. Ya wis iki tak delok rene bola ya. Tak mubeng-mubeng ning kene iki. Kuwi nggon parkire ning kono kuwi. Ngono ya. Ya mlebune ya sangka gapurane ning kono kae bola. Ning kono ki gapurane. Terus gazebo, terus tempat-tempat WC ya ana ning kono kae, toilet sembarang ana gitu. Terus gone apa warung-warung juga ana ning kono, sing sebelah kono juga ana warung-warunge ya to. Nah, saiki tak sepile. Iki memoriku rada arep entek bola iki jan. Dadi gredeg ngono lho. Nah, lho iki kan ana mang musola nggih niku wau nika musolane, nika gazebone sing sebelah mriko gazebone sing niku musolane ngono lho bolo. Iki yo iki mlaku ya to. Iki tapi sayangnya panas bolo ya. Iki panas ya. Iki enek tulisane selamat datang di wisata alam Gua Ngerit ya to. Wisata alam perhutani ngono lho. Iki anu bolo ya to. Sing nggone dalane mlebu to ya sik ana nek jenenge gazebone ning ngono iki bolo. Gazebo ya to. Indah pol. Sing pengen delok-delok ning kene ya iso ya to. Wah, ngene iki dalane. Ya watu dikeki tumpangi gazebo tapi rada reot. Nah, kayak bangsa inggil dari bangsa sing dhuwur ya. Ngono bala. Ya delok-delok ya.
Iki kanca-kanca sing urung roh daerah kene gen ngerti kabeh ngono bolo. Yo gapurane yo apik. Model kayu gading ya. Wah, jan indah banget. Cuacane yo wadem pol. Nah, iki mlebu kene iki bolo. Apik iki watu-watu. Wah, jan tenan. Indah pol pokoknya. Nah, bolo. Wah, jan iki kan padha ngerti wong kutha-kutha gitu. Wah, jan indah pol ngono pemandangane. Sik bolo kamerane buruk reget ya. Oh, ngono bolo. Wah, iki tapi yo kudune ngati-ngati mergane ya wis angke suwine rati benahi kan. Nah, dalan mlebu kaya ngene iki bolo. Iki. Nah, iki anune rada empuk. Gitu. Wah, jan kondang iki lek wis diresiki ngono ya apik maneh. Gitu. Ki dhisik iki ya enek nggon ngecase nggon ngono bolo. Tapi ya wis ya iki lho bolo. Wis pedhoti. Dhisik rame ning kene ya Padang, ya Esis, ya ngono. Ya wis saiki delok sing medheneh iki kono kae gua ngerite gitu. Yang penting hati-hati ya dulur lewat kene iki mergane ya jembatane ya wis suwe rada rapuh ngono lho. Tenan. Nah. Sini kok ya kita jalan maneh rono gitu. Liwat kono kenek, liwat kene ya kenek. Nyoba lho. Iki enek tanggane ales telondak-telondake to. Ketara apa ora dulur iki lho apa ya to medun. Nah, sing liwat kene ya iso medun ning kono kuwi ya to. Dalane yang ngono kuwi bolo. Poh jan apik tenan. Nggone telondak ngono bolo. Wah, medun ning ngono kuwi. Kok tak sepile maneh. Ya kaya ngono. Wah, jan iki lagi foto-foto apik ya. Iki pengen foto ning kono ya. Wah, apik tenan ya. Wah, jan indah ngono bolo. Pengen foto-foto ya apik. Iki pokoke lek rene kudune iki HP-ne iki sing akeh memorine dadi sampeyan iso foto-foto ya ta. Nah, contohnya ya bisa difoto-foto ngono bolo gitu. Kuwi ya wah jan ngono bolo. Wah, indah pol. Ayang. Dah. Heeh. Oke. Iki ya enak jenenge lengki-lengkikane liwat kene ana bolo. Wah, akeh pokoke nggon-nggon wisata-wisata yuk ke sini. Coba lihat kan. Nah, kayak gini bolo. Gitu. Wah, akeh pol. Nah, iki ana iki sing dalane mlebu iki aku ya timpian iki nek gazebo-gazebone ya to. Cuma wis rontok ngono bolo. Nah, ini cemorone gitu. Tapi ya kudu ngati-ngati dulur ya. Ngati-ngati dalane ya kaya ngene iki. Wah, jan indah banget bolo. Wah, dalane ngene iki bolo. Enggak, iki anu dalan biasa. Bolo. Mau kemana? Di sini. Nah, bolo. Indah pol. Ayo, enggak apa-apa.
Iki dalane medhun rene iki, sing arepe nyangkruk-nyangkruk ning kene ya enek, ya toh. Ono bala. Untuk medhun iki. Tembus medhun. Nah. Nah, kuwi bala rono kae. Sik iki kancane ora wani aku tak balik maning. Ono bala. Poh, indah banget asline bala iki. Lho. Tapi wis suwi rati tempati ngono bala. Iki sik akeh perjalanan iki dawa banget lho bala ya. Akeh tenan. Rene. Rene. Yo pengen delok tekan kono, yo. Iki sing luwih apik nah ya sarene bala. Iki sik cuplik-cuplikan to. Cuplik-cuplikan. Nah, kaya ngene bala. Wah, jan indah banget bala. Wah, kayak iki sampai tembus wono alah pokoke sampean nek arep ndelok ning kene iki reno-reno bentuke to. Nah. Lewat kene iki ya nek iki. Aduh. Nah, pokoke tenan. Ndelok ning kene iki rame banget. Nah, kaya jutel ruwono barang kae to. Iki jalur masuk itu. Kirene iki. Ya? Nah. Wah, jan. Iki jalur masuk itu. Indahnya luar biasa bolo. Wah, jan tenan pokoke. Wah, jan kondang. Bolo-bolo. Iki aku. Wah, no bolo. Luar biasa. Iki kaya watu nemplok nol bolo. Wah, jan. Judulnya sampai toko kene iki bolo. Wah, luar biasa bolo. Luar biasa. Sayangnya ya. Sayang ini bolo. Iki batu centong jalan keluar. Iki batu centong jalan keluar rene iki bolo. Gone ya. Ini bolo. Ondang. Jan apik tenan bolo. Wah. Indah banget watu-watune ya toh. Wah. Iki teko kene pertapanan ya. Kita ke pertapanan. Wah, indah banget bolo ya. Jero ini iki jalure teko pertapanan iki. Iki tembus dhuwur kayak mau bolo. Tembus-tembus iki ya. Tembus-tembus. Wah. Dan indah banget bolo. Di gua ngerit iki beh tenan. Wah. Apik tenan bolo. Wah, iki ngene iki. Ya. Apik apik. Bolo. Ini pokoknya sampai nek delok ning gua kene iki ndak rugi tenan bolo. Apik ya perjalanan ya ndak adoh. Itu jan ndak rugi tenan. Ini bolo. Kone barang ya apik ya. Jan. Ya, iki balik jalur masuk mau kan. Ini lewat kono iso tembus-tembus bolo. Buahnya mah yang di jalur kono gitu. Ya, akeh lewat masuk sini ada, sana ada. Pokoknya iki jalur iki yo, iki keluar urung tak tembusne ya bolo. Jadi iki tak jalur sing utama-utama wae. Sok lek pengen kon videone neh ya tak videone neh. Sing jalur-jalur kene iki bolo. Ya kita turun mana? Turun yang?
Ayo. Aku tungguin sini. Weh, jauh loh. Pengen ngeroh. Iki. Itu sini aku. Sini aku mati. Matiin. Bola. Sing pengen ngerti to. Dadi tak didoi. Bola. Iki tembus rene iki. Bola. Lah, emang kan jalan mang anak toh jalur masuk ya. Engko tembusnya ya ning kono kuwi, ngono bola. Pokoke jalan iki tembus wah apik tenan toh. Wah, indah luar biasa. Ini. Wah, iki lho gua ngeret ya. Indah. Iki indah banget, poh. Gua ngeret rumah batu air terjun gua ngeret bangsal ke Kencana. Gitu. Oh, indah banget. Ini ya, anak omahe bareng. Nah, pasang lestari lem beda apa? Jan indah banget. Aku iso ini balap. Wah, lumayan bagus banget. Ini rumahnya ya, rumah ini jan waten. Oh, indah pol ya. Wah, jan jas iki lek nyantai ning kene iki jan. Oh, enak pol ngono lho balap. Yang ini kita apa jan indah pol iki lek kon ngeter aku ya gelem lek sing roh-roh iki ya tak ter. Yo. Aneh. Capek dia. Ya nanti aja ya lur ya tak sepil iki sik akeh ya. Ning kene iki sik akeh banget. Tempat-tempate terus nggon-nggone sing luwih ekstrim ya to. Sing luwih wakeh kono kaya ana sing kono kae ya sing mriko endi to bola ketara apa lah kono kae ya ana dalan munggahe to pokoke wah apik banget ya sing ngene dulur ya iki aku tak balik sik ya tak cuplik sakmene wae ikuti terus perjalanan aku lek kon nyepilne di Gua Ngeret tak sepilne maneh ya to sing urung liwat kono ya to ana liwat kono ya ana to dadi iki sementara sakmene wae to dulur kan padha ngerti kabeh kok tak sepilne maneh dan waktu ya lur nah lur tak kene video maneh so insyaallah ya sampean komen kita kan padha ngerti ya sing ngene lur ya tak cukup semene wae nggone ya ta kameraku rada ngeblur mergane memorine wis kebukan urung tak pindah-pindah to dadi iki lho bolo tempate ya indah to iki urung sing ning sor kono ya ana sing brobos kaya ana lah sing ning cedhek watu gedhe kae batu gedhe iki to kuwi ana pemandangane sor terus enek kali-kali to enek kaline gedhe terus enek juruk apa kaya juruke ngono bolo sik akeh bolo ya sing ngene matur suwun ya muga-muga kanca-kancaku kabeh diberi kesehatan panjang umur banyak rezekinya semuanya dan alhamdulillah ya diberi kesempatan bisa main ke sini ya kalau ada dana atau rezeki mainlah ke sini. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.